Arep ngajak metu ning ndi, Mas? Ya wis ah, mengko-mengko ae. Udah awan panas ini. Rada-rada sore lho. Ya wis ah, Mas. Tunggu-tunggu sik kene, ngobrol-ngobrol sik. Lho, durunge metu iki aku arep tak. Takon apa, Mas? Ini awakmu iki sayang banget karo aku. Piye yo, Mas? Aku itu lah jane yo sayang karo awakmu. Posisi saiki aku isang bibir. Nek oleh jujur. Aku iki aslinya wis gak sayang bibir. Tenan berarti. Tenang, Mas. Nek dikon milih, aku tetep milih awakmu. Jangan dulu, jaga jarak ya. Halo, assalamualaikum. Halo, Waalaikumsalam. Neng omah ora? Nek ngomong iki lagi ngerjain tugas. Oh, aku jake tugas. Karo sapa? Dewi. Aku oleh takon ora? Iya takono. Pernah melu jalan toh? Pernah apa? Coba ngadep dulu. Balik kanan. Ya wis, matur suwun ya. Enteni perjuanganku selanjutnya.
komen dan dicatat ya. Oke.